Rekencang waru doyong ditekor wong kali judi. Etan parane ya. Iki wis padha prapta ana ing pangarepanku. Iki Bromo. Iki kula Iki sapa iki? Indra. Ngabong dawuh. Ambu. Ambu ana apa iki? Timbalan dawuh. Oh. Iki pangling aku sapa iki? Bayu. Oh. Bayu. Ya. Sing buri dhewe. Menawi kula inggih Bathara Wisnu. Oh Wisnu ning buri dhewe ra ketok cilik. Haha, ya. Iki ngene ya. Kabeh wae dipadha dirungokke ya. Sejatine wektu dina iki ulun bakal paring jejibahan kalawan kita. Awit sejatine jejibahan iki ora mung mligi ana ing Kaiwangan nanging ana jejibahan sing kudu dirampungi ana ing Ngarcapada. Mangerti ya? Ana ing Ngarcapada kuwi ana kraton-kraton kang botang kang kudu kita tumurun ana ing Ngarcapada minangka tumangkaring Jawata. Wis ngerti apa durung tekan samene? Kita tumurun ana ing Ngarcapada kanggo sejenglonan ngeratoni kraton-kraton kang kosong. Jejibahan ana ing Ngarcapada ngono ya arep padha ana ing Kaiwangan. Awit apa? Jatine ana ing Ngarcapada kuwi durung apik ya. Mula mengko yen ana barang sing pingkong kowe kudu jejeke. Yen ana barang sing luput kowe kudu bisa benerke. Wis dadi tanggung jawab kita. Wis paham tekan samene? Ampun, Wak. Oh, ya yen kowe wakono aja kesuwen. Ayo padha tumurun ana ing Ngarcapada.